Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung wani goleki. Ora sudi wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo Ingkang Raka Prabu Sil Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean nepsu sampean ditetangi dening Mahendra Mandura ora Baladewa. Mula perkara iki ora wonten tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Sedewa. Ora golek Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep apa? Ayo kok iki gayeng iki, Kong. Ono piye kono? Gone kene wis ndoro-ndoro terus muni ora trima arep ngopo iki mengkari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae terus aja. Aja. Damekke piye to? Nggon aku tak gawene damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun golek terus trima, kula sing ora trima. Bandir maring Petruk ya arep ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi apa? Ayo, golek apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku. Iwang Murbengrat mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndwarawati sarawuh paduka kepareng rayi para ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Ndwarawati sesemban kula. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestung kula wayah kula jagat. Nggih, Yai. Sakanangkung bombong raos manipun ing Raka Ndwarawati. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Ngamarta. Asong pambaginipun Maduka Yai sampun kula tampi karya bombong. Birawaning manipun ing Raka Ndwarawati. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa Paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yai Prabu Darma Kusuma. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawakana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndwarawati kawonok-nok nggih Yai. Sampun mboten kirang prayogi pisemanipun ingkang Raka Ndwarawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Yai Prabu Darma Kusuma. Sumawana Koko Prabu Baladewa. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Datlaya Praja Ngamarta. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara Wayakura jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yai. Tansah pinanganing kawidadane ring sambi kula sawanipun ing Raka ing Mandura mangya widodha niskala durga mendhak kala sirna. Namung kepareng ingkang Raka ngaturaken salam taklipipun ingkang Raka kunjuk ngersa Paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yai Prabu Puntadewa. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawakana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Mandura. Yai Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta dinten sakmangke menika. Yai Prabu Puntadewa. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku Kandura. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang ora kudu ya. Tak tampa siya diatur bekti kelawan pun Kakang kula liwat pangestune pun Kakang wae tampan ana ndak gegem dadiake jimat Kresna kakangku. Ora liwat prayoga nunggun lenggah. Iya, ora kudu kaya wis ora kurang kepenak. Praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Apa dine bule kakangku? Aku ngaturake basaku Katura, bule kakangku. Ora kudara kadangipun Kakang tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ing Mandura. Ora liwat pangestunipun Kakang Janaka tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Lho pundi Cundaka Panglingga Murda
Amawahono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen ngandika lenggah. Arjuna ya wis kurang-kurang penak. Ya Janaka. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Ndatul ya Projeng Amarta. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Nek kula sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe, kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi andadosaken gugub gagap guragaping manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Ndorowati bilih kelenggahan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu ingkang rayina Dyang Rakit Rata Kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati tandha sih bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Yayi nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon persasat sampun andadosaken Marwata Suta manahipun ing Raka ing Ndorowati namung semantena kula suwun tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Rata ing Ndorowati. Krana menapa Yayi? Pangrengkuhipun ingkang Raka ing Ndorowati pendak-pendak kula sowan dhateng Garing Amarta menika tanpa beda kula wangsul dhateng Garing Ndorowati. Kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan. Kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng tetinju dhateng Projeng Ndorowati kaecana jiga kawan pekewa Durgama Sangga Runggi. Ndorowati kanggo kados dene Negaring Amarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang saklajengipun keparenga sakmangke suka paring pangandikan menggah menapa ta wigatosipun dene kepareng tedhak wonten Projeng Amarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mlawadipun mraping para kadang sentana miwah Rayaka ing Ngamarta ndadosaken kagyat raosing manahipun ingkang raying Ngamarta krana dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang paduka para Pandhawa. Duh Koko Prabu monggo suraos kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu ing Ndorowati. Yayi mugi andadosna ing kawuningan estunipun sampun wonten tigang candra etang kelengganing nggo dinten sakmangke menika Negari Ndorowati kados ketaman welaking Jawata. Negari Ndorowati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggen kula ngrawuhaken para Brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandering katindaken gagar wigar tanantuk karya. Nalika semanten ingkang Raka nglampahi sarena narite sesemek Raja Mala bebantal Bata Sarimbak nampi sasmitaning Jawata ingkang demeling wonten ing Karna medal margining pasumpenan bilih Negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot ripotipun ing Raka ing Ndorowati. Nyuwun pamunten Yayi. Mboten marang-marang pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten namung wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun kepareng sowan wonten Gari Mandura. Sareng kula suwuni priksa apa ta sababe dene Yai Prabu kepareng rawuh ana ing Praja Mandura. Kresna ketang pegat-pegat aturipun ngendikaken bilih Negari Ndorowati ketaman pegebluk mongko madal sairing usada. Tumuli nedya nganti ingkang Raka ing Mandura sowan dhateng Negari Ngamarta ingkang wigati ingkang Raka kadhapuk dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samyaji. Sanget boten kinten bilih Negari Ndorowati ketaman pegebluk ngemadal sairing usada. Tuwin kula boten badhe ngetingalaken labatanipun Yai Kresna babar pisan boten. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila Yayi seru sangat panyuwunipun ing Raka ing Mandura wonten sukuliraning penggalih paduka Yai Prabu hamba bantu dhateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu ing Ndoraka. Koko Prabu
estining manah Pandhawa mboten badhe selak namung nyatanipun gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging kapirang wonten gangsal cacahipun klebet Werkudara Janaka tuwin kembar mulingking saking menika Kaka Prabu kula badhe ananting dhateng sangganing para kadang namung saderengipun menapa kula dipun keparengaken sakmangke badhe nyuwun priksa menapa ing kedah saged tuwin kula tindakaken sakadang supados saged ambirat penandang ingkang tumanduk wonten Projeng Ndrawati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning jawet ingkang sampun kula tampi cetha pangandikaning dewa bilih negari Ndrawati saged waluya nirmal temajati jati temah mulya menawi tinumbalan pustaka Jamus Klimasada pusaka negari Ngamarta. Mekaten Kaka Prabu kasinggihan mekaten. Werkudara, nggih. Monggo penemuning Siadi kepiye? Yen to pusaka Ngamarta pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling Projeng Ndrawati, barep kakangku. Ora jeneng aku mbelani marang Kresna. Nanging elingono yen to wis marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ingkang saguh madhangake lan bisa asung bepadang tumrap para Pandhawa. Bebasan Pandhawa kuwi jumangkah sepisan ora nate kantun lan satetarenan kalau Kresna kakangku. Mulih ento panjen Kresna kakangku mbutuhake pustaka Jamus Klimasada saka pangiraku marake paringna marang Kresna kakangku supaya negara Ndrawati bisa padhang kawulane bisa tentrem. Mengkono Dimas ya Arjuna kula paring adawu. Penemuning Siadi kepiye? Mboten marep-arep pisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yudipati. Namung kula sarujuk kaliyan menapa ing sampun dipun ngendikaken dening Kakang Mas Panenggak Kaka Prabu. Mengkono Yayi kasinggihan mekaten. Nah kula paring adawu. Mara Siadi Darbya panemu. Kula ginamung jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yudipati. Menawi sekinten pustaka Jamus Klimasada menika dados sarana berat penandang negari Ndrawati, menapa mboten langkung prayogi menawi pustaka Jamus Klimasada menika tumuli kacaosaken dhateng Kaka Prabing Dwaraka. Yai kula ya tak tampa kang dadi penemuning Siadi. Sedewa kula paring adawu. Apa Siadi Darbi penemu ingkang beda kelawan kadang-kadangira kabeh iki. Kula nuwun pangapunten. Menawi dipun keparengaken lan parilah paduka Kaka Prabu, kula gadah pemanggih ingkang sakinipun benten kaliyan para kadang sedayanipun. Menawi dipun parengaken munjuk atur. Ndak keparengake Yai Istewa yen perlu mara maju. Dimas Ragil kadangipun Kakang. Ratone Ratu Tama Pati Patelino Pranayaka Tyasraharja Panagare becik-becik parandene tandati karyasing kala bendu malah bangkit mangkenan dotra rupita kang reribeti Yai Sedewa Darbi penemu apa? Nunamit pasang kali mantabi tinebena iki ladone dumaweng tawang-tawang nuwun pamunten Kaka Prabu ing sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih menawi sampun kalilanan kula nglairaken pangunek-unek ing manah kula kunjuk ngersa paduka Kanjeng Kaka Prabu ngengingi babakan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada anggenipun badhe dipun sonampil dening Kaka Prabu Ndrawati kula nuwun pamunten sepisan kula badhe munjuk atur bilih pustaka Jamus Klimasada menika pusakanipun para Pandhawa turta malih menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ujaring para sepuh sami ngendikaken yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada menika badhe apes jayanipun tegesipun menawi wonten tiyang ingkang boten remen kan para Pandhawa menika
badhe damel cintrakanipun para Pandhawa agengipun dadi damel pejahipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinari. Monggo pusaka badhe dipun suwun ngambil dening Koko Prabu Ndrawati kula nuwun pangapunten. Menawi anggenipun nyuwun ngampil menika namung badhe kinarya srana tembungipun ngados mekaten mbok menawi kula ikhlas, namung gandeng pengendhanipun Koko Prabu Ndrawati menika paring dawuh nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Ingin dipun mestani kinarya tumbal menika mboten badhe wangsul malih. Ateges Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Miyajimat Klimasada mila. Menawi Koko Prabu Ndrawati menika badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal menawi kadang-kadang kula sepuh dayanipun sami nglilakaken. Nanging kula nyuwun pangapunten menawi sedewa paripaksa kula anggondheli pustaka Jamus Klimasada Koko Prabu. Dewa, wonten dawuh. Aja kumalancang ucapmu. Aja ngawu gawar. Aja watun kowe wani matur kanthi dasar penemumu sing mbok anggap bener. Nanging ora bener tumraping sapa wae. Kowe ngerti ora Kresna kakangku kuwi sapa? Inggih, menika kadang kula sepuh. Kejaba kadangmu tuwa. Menika pujangganipun para Pandhawa tegesipun suwing para kadang Pandhawa. Ateges Pandhawa iso kaya ngene kahanane merga dibantu dening Kresna kakangku. Tenang ing atase Kresna membutuhake pustaka Jamus Klimasada teka kowe gondheli pusaka negara Kamarta. Nyuwun pangapunten, Mas. Kula sampun matur menawi kinarya sarana menika kula mboten menapa-menapa, namung menawi pusaka menika mangke badhe dadosaken tumbal, kula mboten ikhlas, kula ingkang anggondheli. Krana menawi dipun dadosaken tumbal menika kula nyuwun pamunten mboten badhe wangsul malih wonten negari Ngamarta. Turta kula nyuwun pamunten. Wonten tetembungan kedung jero iso dijajaki nanging atining menungsa sapa sing ngerti? Kula nuwun sewu lho. Kula mboten cubriya kaliyan Koko Prabu Ndrawati mboten. Namung samangke kathah telik Mangendrajala ingkang api-api dados sederek nanging saknyatanipun menika panjalmaning mengsah ingkang namung badhe miprili dhateng kekiyatanipun para Pandhawa. Menika kathah lho Kakang Mas. Jagat rokat lo manis manis dadalan. Wah, gugu arepe dhewe. Lah kok seklimate benging Sedewa kok nyelenthek talingan ngilani dadane wong Ndrawati. He Sedewa, wonten dawuh kok ora Bu? Mesine kowe ngerti yen to Yayi Prabu Ndrawati kuwi pujangganing para Pandhawa. Srawunge Yayi Kresna kalawan para Pandhawa kuwi ora mengitungan dina, nanging wis tetahunan. Wiwit Pandhawa isih timur, Pandhawa isih enom, nganti saiki wis padha sepuh. Kuwi tansah gandeng renteng-renteng kaya Yayi Prabu Ndrawati. Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya mengkono mau dasarmu apa? Kok kowe iso ngucap yen to kedung jero iso dijajaki atine manungsa sapa sing ngerti? Yen ngono tegese kowe padha karo cubriya karo Yayi Prabu Ndrawati. Nuwun pangapunten kok Prabu. Kula nyuwun pangapunten. Menapa ing kula aturaken menika ada dasar bener kemawon. Bener tumrap kowe, nanging ora bener tumrap aku. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Wah, Sedewa. Bayi wingi sore wani padha sekecap karo wong tuamu ya kuwi kadangku Mandura. Yen pancen kowe ora nglilake pustaka Jamus Klimasada, tegese kowe wani karo dulur-dulurmu kabeh. Kowe wani karo aku, kowe wani karo Mbarep. Kowe wani karo Jlamprung, luwih-luwih kowe wani karo Kresna kakangku. Nyuwun pangapunten, sekawit kula dipun dangu menawi gadah pemanggih. Sasampunipun kula pikantuk pemanggih, teka kula dipun lepataken menika dos pundi? Kula nuwun sewu Kakang Mas. Bedaning pemanggih menika kula suwun dipun dadosaken sawijining kaendahan. Sampun dados sarana regejegan tuwin, sampun dados sarana memengsahan. Kula menika ingkang rayi. Kula ugi nggadahi pemanggih. Kula nggadahi hak matur ngersanipun Koko Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Menawi Koko Prabu Ndrawati menika nyuwun pustaka Jamus Klimasada kinarya sarana, kula ikhlas nek nggo tumbal. Kula ora ikhlas. Kula mboten badhe ikhlas. Yen kowe ora ikhlas, kowe ora nglilake pusaka disuwun ngambil karo Kresna kakangku. Tegese kowe wani karo Werkudara. Mboten badhe wantun kaliyan panjenengan. Menika mboten wonten gandeng cenengipun wantun kaliyan Kadang Sepuh. Menapa mboten menika mboten wonten gandeng cenengipun. Menika pemanggih kok digathuk karo wong ora tresna menika nuwun pamunten. Menika benten lho Kakang Mas. Rasa cerewet. Wah, malah murang karo wong gerak. Pinter njara langit kowe ora menang karo Werkudara. Sedewa. Kresna kuwi kadangmu tuwa.
Kresna ki sing nuntun para Pandhawa nganti Pandhawa iso urip mulya kaya ngene mergo pambiyantu Nyai Prabu Ndarawati. Lah kok dadi kabeh lelabane Nyai Kresna ora mbok etung ki karepmu piye? Inggih, kula nyuwun pangapunten. Menawi caranipun mekaten mangke lajeng tangan menika boten badhe sae kedadosanipun. Nek etungan Koko Prabu Ndarawati anggenipun damel sae lan para Pandhawa dipun etung. Kula nyuwun ugi Pandhawa nek gawe apik karo Ndarawati ya kudu diitung. Wah, jan kuwi pancen ngeyel tenan. Wah, malah wani sekecap karo Baladewa, Werkudara. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Sepisan iki Wangsulana. Kowe sarujuk apa ora pusaka di asta dening Kresna kakangku? Nggih. Inggih. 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 Ayo Wangsulan. Wangsulan ora entuk. Yen kowe wani Wangsulan ora entuk tinimbangane jejember mripat. Yen nyepet marang mripate Werkudara ilang-ilang andhok siji Pandhawa ora nganggo Sedewa ora apa-apa. Inggih. Inggih, menawi kula mekaten inggih kepareng kula badhe munjuk atur. Yo, matur. Kula nyuwun pangapunten. Nadyan dipun dukanana kados menapa kula tetep muga wonten ing pemanggih kula. Uga pramu tegese piye? Kula mboten badhe ngiklasaken pustaka Jamus Kliwasa dipun asta dening Koko Prabu Ndarawati. Wah, minggat. Ora minggat tak gecek nang kene. Nyuwun pamit, Amat. Werkudara. Oh. Aku tak takon karo Si Adi sing dadi mbareping Pandhawa kuwi sapa? Wah, kowe. Kena ngapa kowe mentala nundung karo adimu Sedewa? Yen ngono panguwasaning Werkudara kuwi ngungkuli kadang sing tuwa dhewe ya kuwi pun Kakang. Wah, ora. Kena ngapa mbok kon lunga Sedewa? Mergo ngeyel karo aku, wani karo aku. Dimas sing dadi ratu ning Ngamarta kuwi sapa? Kowe. Kena ngapa panguwasaning ratu kalah karo Kadangata ya kuwi sing jeneng Werkudara? Wis bacut. Sedewa lunga mbok tundung yen nganti Pandhawa gutang piye? Pandhawa kurang siji, monggo golek sak-sae. Dimas kuwi dudu wangsulaning satriya. Sedewa lunga iki mengko bakal dadi goreh rongeng jagat krana Pandhawa kurang ganep. Sedewa lunga ora bakal suwe nggone linggal negara Ngamarta. Aku ngerti pambegane ragil. Monggo yen wis tentrem atine tumuli bali marang bumi Rotawu, wis ora sambok gagas. Yen pancen Sedewa ora bali aku sing goleki. Tenan ya Yayi? Yo tenan. Aja mung kandhek ning pangucap ning kababaro dadi pakarti. Yo mengko tak golekane. Iya Dimas Koko Prabu Yayi. Estunipun malah perkawis menika mboten kula ajeng-ajeng, tegesipun kula mboten badhe kepengin Pandhawa menika kirang setunggal karo kesahipun kadang kula Yayi Sriwa. Namung semantena gandeng boten wonten ingkang gumana musik wonten sabeting manahipun ing kula Kang Ndarawati kejawi namung damel tentrem negari Ndarawati tumuntun samangke kula suwun pustaka Jamus Klimasada. Sasamunipun pusaka menika kula tampi tumuli kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Malah samangke menawi Ndarawati sampun ketingal padhang. Kula ngunduraken pusaka Jamus Klimasada barengan kan kadang kula pun Werkudara kula ing badhe angulari wonten pundi kadang kula pun Nyai Sedewa. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi Koko Prabu menawi kula mekaten gandeng sampun dados pasarujukanipun kadang kula sedayanipun tumuli pustaka Jamus Klimasada kula aturi nampi. Sasamunipun ngraka nampi kepareng kula nyuwun pamit wangsul dhateng Garing Ndarawati. Koko Prabu. Nggih. Sawetawis Koko Prabu lenggah wonten Garing Ngamarta rumiyin. Mangke menawi sampun padhang lelampahan Garing Ndarawati, tumuli kula ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Aja suwe-suwe Kresna. Inggih, ngestaken dawuh. Werkudara pun Kakang nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Enter nata Ndarawati. Sinambi amundi pustaka Jamus Klimasada ingkang mesti nampi saking nata ing Amarta Prabu Darmakusuma.
sepi samun madaning Datulaya samya goreh rongeh mring penggaling piyambak-piyambak krana mengkring sanata ing Ndrawati kedadak geger njaba apa to kang dadi darunane ora mancan prokrake Gajah Medha saka Wandilan kejawi utusan saeng Karang Kadempel nenggih Kelurahan Petruk Kantong Bolong Sumawa Kelurahan Bagong nyerwebeh pindha soto metarangan yen ngandika magawe pranta Werkudara Iya. mengker koko Prabu Ndrawati lah kok iki ora pangling suwaning Panakawan Petruk kelawan Bagong. Wah, kere dong apa iki? Sowan ana ing negara Ngamarta. Petruk karo Bagong timbalana. Wikadine apa duwe karep sedya dhewe. Apa pancen diutus karo bapane? Werkudara prayogakna Yo, Petruk Panakawan Petruk padha rarja sapraptanira Panakawan Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing Ladoni Dumawahing Tawang Tuwang Sinuwun linepatna ing Tulamanu wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk ndak tampa pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Werkudara apa? Bagong tak timbali kok meneng wae Saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Gong Timbali. sapa Kowe sing nimbali Sinuwun Punta. Bagong Nan padha rarja sapraptamu Bagong nunamit-amit derek langkung Kalimantabe tinebena ing Ladoni Dumawahing Tawang ing ana lan Tawang ana lintang. ora iso omongane kok Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sinuwun. dudu kuwi king ndak dangu Lho, lha pripun? padha rarja sapraptamu Wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sinuwun. iya Bagong pangestuku tampanana Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. andel ora iki ngomong to mau mandek pom mau ki ngopo Men tak engu arepan. dian ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye sak penake dhewe Wah, Petruk padha slamet kamu. wilujeng ndara bekti kula kunjuk Iya, Petruk tak tampa. Bagong, Nun, padha rarja sapraptamu. selamat. Wong edan ora basa karo Bendara. Aku tak kon mlus-mlus sira kok tok-tok. Wah, aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe. Tresna kok nglarani. ayo karepmu Karepku padha kowe mau lho, sirahku sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna karo abdi ngono kok mak jelu. Mongko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. ayo arep Gedhe tenane. Celeng ngono nang ngendas ya, Tru. ya di ngapura ndara ki tresna karo kowe kok Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, penano. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk padha rarja. ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den Iya, Petruk.
Bagong Padaraja. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa. Petro Padaraja sapratamu. Sapa iki nggawa sound system? Wow. Sapa, Gong? Sinom Prabu Baladewa sro tenan. Ora nganggo tes-tes ngono. Petro Padaraja sapratamu peng nang kuping. Ngerti omong aku sro kok dadak omongnya kowe. Nggih, pun meneng ora dadak omong kowe ora. Petrus slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano. Nun inggih. Bagong Padaraja. Ngenten Ndara Baladewa. Ah, jan iki. Srone ra jama-jama. Berarti merke apik nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Srone ra jama Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilike salu meneh. Apa? Apa gong salu mah? Volume ya salume ora. Ora sasro-sero wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogano mulunggu. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Petro dalem. Ana wigati apa Petro? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petro. Surem Dewangkara kengken ler manguswa kang layon Dinyo langkang memanise wadananira layu kumel kujam ratnya maratani Janget ngendikanipun Ndara Puntadewa Petra sowan neng apa? Niku kula mboten iso ngampet sedhie ngati kula. Ayo. Lelaki sarungku tak ajar kowe. Kaya jeli. Ana apa Petra? Mugi dados nang kawuningan. Ata mundur. Pun wonten sewulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandang raga, mboten olahraga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa Petra? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap-kedip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Ora niki nunggu sesasi kalih Gareng kalih Bagong bapak. Ya, Kang. Heeh. Lho bingung. Njo Petra. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumat. Nika kula ombeni diapet. Ya, Kang. Heeh. Anggere wetenge lara nak ombeni paramek.
mboten mari. Iya. Ya bareng sawijining dina kula tilem, gareng tilem, Bagong ya turu. Merga wis pirang-pirang dina ora iso turu merga nunggu bapak. Dumadaan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu 1:30 iya bapak paring dawuh ngeten iki Petro wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya Le terus gareng tangi terus niki tangi menguyuh terus turu meleh ora tau tak gagas dan bareng anu bapak ngendika ngenten iki Petro kowe tak kongkon ning negara Ngamarta aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada wonten niku sesuk-esuk dik mangkata bar ngoten niku terus bapak nggledak meleh krumbruk lara meleh kula ngotong-ngotong teng amben meleh terus kula ngejak gareng ayo reng soang ning Pandhawa gareng boten purun mon gareng melu migren sakniki turu teng jajare bapak gareng yo melu lara nggih lakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk aja nganti kula yo melu lara Bagong yo melu lara Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos mugi para Pandhawa keparenga mituruti dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti ning kula percaya sawan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satri ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak ngertos dhateng budi pekertinipun bapak anggipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mestike mawon Pandhawa boten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa boten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas boten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten niki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Iya. Gagas ature Petro lah kok dadi atiku lara-lara Yai ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya rasa nangis wagu Werkudara kok nangis atiku kerloro-loro Petro nun kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang wis watuke ngigil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya Gong heeh mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng salampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalihe bapak mbok menawa bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati jati temah mulya iya Petro nggih ning aku njaluk ngapura ya Petro sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon kok iso merga etungen Petro ana ingkang gotang lho gotang pripun Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta lho Ndara Ragil lunga tindak iya Petro mongko sangertos kula Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho ora tau kesah saking kasatriyan ora tau tindak saka negara Ngamarta kok iso tindak ninggal negara Ngamarta ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane napa kula tak takon
Perkarane apa iki? Kusik kose. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih ya? Nah iya. Aku lambene ora putih. Teles e. Oh ya wis. Mau kathok-tok aku. Sebabe pripun? Petruk Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuhing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Klima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klima Sada mboten entuk diasta dening Sri Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Bener niku. Terus nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabu Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabu Mandarawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Klima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku ragil Sedewa. Lho bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sakmangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa nika gandeng Sri Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sri Prabu Ndarawati menika malih tinggal. Merga Sri Ndarawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa nika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti? Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepundhen ming Njodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petruk. Candak undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundung keng rayi ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ing perkara sampean dasare ngeboti Sri Prabu Ndarawati sampean mentala nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanono adimu Kualon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu Kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangale nuting-nuting ya men. Lah ora dikonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi si Ndara Werkudara marah besar iki kowe ya sinuwun. Lho, Bagong matane mendrong apa? Mendono wae. Sinuwun pun to Dewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki merga dijontrot
ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Tru, genti kowe Tru. Ya mesti. Iki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampeyan. Kula ora trima nek sampeyan terus mentala karo Drasdewa. Nek nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasare negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tan trimamu kowe aja terus ngembek karo Ndara Werkudara. Genti kowe Tru, aku wis kangen kowe mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange kula niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, si aku ndek kata-katai. Oh iya. Karo mikir kan, iki nang ndek kata-kata sik kok terus ki terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditrusur perkarane sampeyan sing lumut kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa tundang bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkara Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus entuk salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkane Ndara Werkudara tange nundung adine. Iki perkarane dadi rame iki. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Bangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkan. Heeh ora, Tru. Nek arep mati ya. Waduh. Tru mbok sing apik cangkeme Tru. Aku wis geleng banget. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, iki lahir batin belane bapak Tru. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki kudu dirembuk, ora mung dirembuk. Nek kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean, ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndara Sedewa. Ora sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundunge wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampeyan mergo puguh. Nggih sampeyan berani karo Ingkang Raka Prabu Sil Bathara Kresna. Aneh sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean nepsu sampean ditetangi dening Narendra Mandura ora Baladewa. Mula perkara iki ora mung tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep apa? Ayo kok iki gayeng iki, Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep ngopo. Iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae terus aja. Aja. Damai piye to? Ora tak gawene damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun golek Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Banding mari Petruk arep ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi apa? Ayo, goleki apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Nek ngendi papane wong neter katidayan alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk Werkudara sing tekani pati.
Gong, iki wis dadi lho kene, Gong. aku wis ra marep rono kok. Lho gitu iki. Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Kok. Weh. Cangkem itu. Asale ngayal ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabang nggih kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke sampeyan ora gelem goleki Drasdewa. Kula nyuwun mampun tetep wani karo sampeyan. Itu ora mlayu lak deplok dasmu. Modar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe. Tak anggap meng siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD wiwit lulus saka SD Pakel kene. Ora tau aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya meng SD terus. Mula tetep tanggo saben dina. Petra wis metu Jawa. Ayo Baladewa, kowe Jawa kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa ora sakoken gunung sing tanpa guna. Ayo, mati berkaya aja. Ayo. Ayo, kowe ono ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Cek aja. Limbukan karuan gayeng iki. Oh iso ndem ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Sermu piye? Buntuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Drasdewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajempel, rawe rantas malang-malang bakal tak puntung. Wani karo Baladewa sing tawet dene apa? Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pra Baladewa pesanan Sandara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Papan tarik-tarik ayo. Jemetu Jawa tandinge kericauan. Ayo. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti kok ora boleh mlayu nabrak cagak. Senenge aku. Ame tak bebeda kaya ngono gendandapan. Monggo sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main sekicus. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyadeni mriksa critane ngonten tenan kok. Iya, Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga wonten ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Diantran. Aja kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Heeh, anu nggih. Mangkelake kok. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebu. Nek ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo, Bagong? Mulayen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih.
Niku ora wonten regane to. Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe warnane biru. Kancane ireng. Cilaka iki. Konangan iki tak tambahi nol dhewe pulpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono, ora ngapusi to. Mboten. Nek kula wonten maring adhawuh. Pundhutna Prabiyadana istaken dawuh. Ora ngono bola-bali pamit wis ra nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Wes sapa ngerti aneng tuyul. Saya sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora mung paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mangke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bendara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukoke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono wis. Semar ku dombeni ro ngemplek ra wis mudhar. Mane ming gerang-gerang pareng yen pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyuwun tambahi pangestu nggih, Den. Iya. Syukur bagi Waka Prabu lan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nuni nggih, nyuwun pamit, Ndara. Iya sing ati-ati. Ndak suwun Siadi. Supaya isa mranata kanan negara Ngamarta, aja nganti padha kasempyok ing aradan. Ingkang padha nglakoni bandayuda. Nuni ngestaken dawuh. Yai Nakula wonten timbalaning adhawuh. Kinarya lega penggalih Kyai Semar, ayo Yayi ndhisiki sowan marang Karang Kadempel. Wondene katentremaning praja ndak pasrahke lawan kadangku Yai Arjuna ngestaken dawuh. Kula namung ngestaken dawuh monggo ora kula dherekaken. Babar pisan budalna kang padha seba ingsun kundur kedaton kawula namung ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Nakula. Purna gatine mananggilan. Sanurasa kundur kedaton delok saking dampar kendor knapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Promban Cedi manggung tetanggung Jaka Paloro ingin sami ngambil patraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosrina Rata lamun katinun saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane gelar wandhan muncor non bener kekonang sorong sorote kang badan Kakang Semar Kakang Badranaya jebul bener apa kang diaturake lawan Petruk apa dene Bagong yen to Kakang Semar nandhang ruga Kakang aku wis sowan ing Karang Kadempel Kakang Badranaya Kakang Semar aja nikake lawan para Pandhawa Kakang Semar para gage wungu warasa Kakang Badranaya jagat waisanimu Bathara Wayapura jagat Kakang Semar mara ndak suwun Kakang Nayataka paringa dawuh sejatine eneng apa dene Kakang Semar teka nandhang ruga mongko Kresna ora nate pangling watak wantuning Kakang Badranaya. Kakang Semar ki duwe gegayuhan
ora nate kawiyos sing pangandikan kanthi cetha nanging ginebeng ana ing jroning penggalih. Kakang Srandaka, Kakang Semar Darbe gegayuhan apa marang para Pandhawa? Iki Yayi Darmaji sak kadang-kadeyan ing padha swanana ing karang kadempet. Semareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani tresanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dupi midhanget sadanipun ingkang Bendara nenggih nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadi gumaregel penggalih Lurah Semar Badranaya saking patenggan ndengongok Sang Badranaya lenggah sekeca kaget sangganing para Pandhawa wau. Mareka den prayitna semurire seka balik titiyani gandayani tresanya purnama sasi Ndara kula Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Kresna. Iya Kakang Semar, iya Dipol, iya Kakang Semar syukur yen to Kakang Semar wis katon luwih prayoga dina samengko. Syukur Kakang Semar. Wah, Bapak Waras to. Wah, Bapak Waras Gong. Wah, wis mengaleman selama ini. Wis genah kuwi ora ana apa-apa kok gregah tangi tanpa mimik obat, tanpa ngombe jamu kok terus gregah tangi. Oh, Bapak iki ya duwe gayane ya sok ngono kuwi nek duwe kekarepan kok. Kakang Semar ora usah dadak api-api nandhang raga sejatine apa ingkang ginayuh. Kula pancen ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wigati namung badhe kula aturi priksa bilih kula menika kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan ingkang piye Kakang Semar? Mboten perkara kayangan ingkang magrong-magrong dumadi saking Mutiara Jamrut menika mboten. Ora embane kayangan Suralaya kula kepengin kembali marang Kayiwangan Suralaya menika mboten. Ning kayangan menika papan sing tentrem, papan sing ayem, papan sing rukun, papan sing manunggal, mboten wonten raos diya diniya wonten madyaning kayangan. Mula kula kepengin mujudake kayangan menika mapan wonten negari Ngamarta gesanging para kawula tanpa beda gesang wonten ing Kayiwangan. Kebak ing katentreman, kebak ing kabungan. Sranane kula namung kepengin ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel. Ingkang wigatos namung kula kanthi nyaketi gumregahing para kawula, gumregahing sedaya para kawula negari Ngamarta supados dipun caketi raosipun. Amargi menapa Ndara? Sing jeneng kawula menika mboten mbetahaken brana picis, mboten mbetahaken dibiyuki bondo donya mboten. Ning nek digatekke uripe karo pengarepe, kawula nika bakal saya percaya karo sampeyan. Percayaning kawula karo ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem, tentrem. Praja ingkang gemah ripah lojinawi embane kawula sami urip wonten ing Kayiwangan. Wah, Dipol. Teka luhur temen gegayuhanmu. Kakang Semar yen to kaya mau paring dawuh lawan Petruk. Mesti wae ora usah dadak ana lelakon ing tentu manduk ana ing Praja Ngamarta. Lah lelakon apa? Yen to Kakang Semar kepengin ngrawuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora bakal lakon. Sebabe ragil Pandhawa Yayi Sedewa lunga saka Ngamarta. Lunga saking negari Ngamarta? Iya Kakang Semar. Lah sing dadi jalarane amus kelima sada kalimput dening mungsuh dibet digawa dening panjalmaning wong kang murang tata satemah pustaka Jamus Lima Sada lan Sedewa ilang saka negara Ngamarta Kakang Semar. Aniki
Niki mertandake nek sampeyan iku kurang lantip panggraitane. Sampeyan kurang awas, ngoten. Jaman sakniki nek ora awas gampang diblithuk karo sak pepadane. Jaman sakniki nek ora pinter gampang dirubuhke ngalor, dirubuhke ngidul karo sak pepadane. Mula sesuk meneh niku sing prayitna ngati-ati. Iya Kakang Semar, aku njaluk ngapura. Dadi pustaka Jamus Klima Sada ical, iya pancen mengkono diasta dening Sinuwun Dwarawati. Nanging dudu aku Kakang Semar, nggih kula pun ngerti. Terus Ndara Sedewa nggone gondele pustaka Jamus Klima Sada malah keluputan tumraping Werkudara. Wekasan gempung atine Bratasena, adine lanang ditundung lunga saka negara ing Amarta Kakang Badranaya. Ndara Werkudara niku ya kleru. Nuruti dhateng mubal-babaling nafsu, nuruti dhateng mubal-babaling rasa ingkang boten saged dipun sirep. Wekasan bawur paningalipun boten saged mrisani kanthi teliti. Wah, aku luput. Boten ming cukup luput. Ning nek Ndara Sedewa ora ketemu pustaka Jamus Klima Sada ora ketemu, lha napa gegayuhan kula ajeng cabar gagar-wigar. Mula sinuwun Ndarawati kali Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih ampun terus meneng-menengan kaya ngeten iki. Budidaya pripun carane supaya pusaka lan Ndara Sedewa enggal dadi jangkeping Pandhawa 5 lan pusaka diasta malih dening para Pandhawa. Tresna sinayang manglung minuraken Dewi Kramanira kang mimitiraning astaning asta Bintara. Nggih. Aja serik rasamu yen to didhawuhi dening Kakang Semarapan iki dadi kewajibane awake dhewe. Yo. Ilanging pustaka Jamus Klima Sada sing asta wujud nata Ndarawati nadyan dudu pun Kakang nanging dadi kewajibanku ngupaya pustaka Jamus Klima Sada. Yo. Semono uga Werkudara Jawa kanggo ngupaya adhemu ragil supaya kelakon penjangkaning Kakang Semar merga miturut pitunganing nata Ndarawati apa ingin digayuh dening Kakang Nayantaka ki pancen luhur. Ora sah dadak kakehan gunung. Dibudalake kowe mabura ning Diri Gandara aku tak metu daratan karo Janaka. Ayo di nyataning kalangguan aklar pandan moncar dina nirgegonan surem-sara tetan padhang kasoran pajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga ya jagat nang stungkara waduh jagat Werkudara. Nggih. Wong Atna Permana Jati aja kleru ya Yayi. Wah, kaget. Dinana wujud Kresna loro cacahe. Aja mati tanpa aran. Kowe ingkang aja mati tanpa aran. Aku Nata Ndarawati. Lah kok dadi aku ketemu karo wujuding Nata Ndarawati. Yen ngono kowe ingkang sesingna Nata Ndarawati kang bakal gawe banger bacin asmaning Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Aja ngawu gawar-ngawur. Cetha yen to kowe ingkang lembut pustaka Jamus Klima Sada miturut aturing para putra lan sangganing para Pandhawa. Ingkang nggawa pustaka Jamus Klima Sada wujuding Nata Ndarawati mbok balekake apa ora? Ora mbok balekake aja kelakon dosa. Kowe adu arep karo Nata Kresna. Tak balekke pustaka Jamus Klima Sada. Waton wis bedah diadani Nata Ndarawati. Werkudara, kowe aja kleru. Kowe aja ngawu gawar-gawur. Aku kadangmu Nata Ndarawati. Aja mbok picake Werkudara. Ati kowe. Wah. Wah.
Atmara Sang Arjuna Esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsuh. Piye Janaka? Koko Prabu. Nyata mboten jamak limrahipun menawi nata Ndarawati tandhangipun kados mekaten. Koko Prabu. Ingkang nglahi kasoran nadyan Kakang Mas Njodipati ugi kasoran lawan nata Ndarawati. Ingkang sajaipun sampun benten kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Janaka wonten paring adhawu. Sabisa-bisa tambahan lakuning Ratu Ndarawati kae. Koko Prabu badhe tindak dhateng pundi aku tak golek jago ingkang sakmurmat karo kekuwataning Tresna kae. Andita kang yare wangsit pindha kumbang ngajaping madu sarining tawang. Ana pandhita muda sapa? Aku pandhita Kleyang Kabur Kanginan mendung kebaraten. Ing endi tibane kono papan dunungku? Yen kowe takon karo aku Begawan Waskita Jati. Begawan Waskita Jati ya. Panjenengan sapa? Tepung kinata Ndarawati Prabu Kresna Penemban. Nadyan muda tumaruna nanging dak sawang kekuwunge kaya anelai. Cetha lamun panjenengan pendhita ing nadyan tasih muda nanging wis buntas kawruhe. Apa kira-kira yen nata Ndarawati nyuwun tulung karan Penemban Waskita Jati? Penemban bisa paring pitulungan karan nata Ndarawati. Sinuwun. Kepasang Yogyakarta katujuh ngene dene dina samengko aku nedeng lakoni tapa ngrame. Tegese tetulung marang sak pepadaning urip. Kersaning Sinuwun Ndarawati kepiye? Aku duwe mungsuh. Ya kuwi wujude tan prabeda kelawan aku. Ingkang gawe lengsem ing nata Ndarawati. Sarta nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Waskita Jati. Yen Penemban Waskita Jati bisa mateni ratu ingkang wujude tan prabeda kelawan panjenengan ingsun. Aku ingkang bakal paring apa ingkang mbok suwun wae adalah wong tapa ngrame ora bakal nyuwun sesulih apa-apa. Sinuwun Ndarawati tak aturi ngaso sawetara tak trajange kaya ngapa wujuding mungsuhmu. Jebul iki to sing sesingla nata Ndarawati. Iki sapa? Pandhita Kleyang Kabur Kanginan Begawan Waskita Jati. Ayo Sinuwun Ndarawati, kowe bali kaya wujud sejatimu. Kowe ora sandadak melu-melu perkara iki. Pengin mati sampurna. Ayo gage patrana Waskita Jati. Oh, mati aku. Menungso ora tatanan jebul kekuwatane ngungkuli kalawan Werkudara lan Janaka Waskita Jati ungguli pustaka Jamus Limasada lakon babar jatining wujud kowe ngalah prigel karo Waskita Jati. Isa tak rebut pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nyaketa kene nata Ndarawati ora kelakon mati dening aku derajat apa? Miang Jimat Limasada. Ical wujuding nata Ndarawati. Wenteh nenggih dewaning panggodha pangetone Wang Mikulun mandya Bathara Durga.
Tobat. Pati aku, Tobat. Pati aku. Awas kita jati aku ngaturake panuwuning ing tanpa pepindhan sinuwun ndak aturi nampa pustaka jamus miang jimat lima sada iya pusaka ndak tampa ilanging nata Ndarawati jebul sesingroning Mandya Betari Durga ancen kepara nyata ning gumunku dewaning panggoda pangrencana lha kok dadi wedi nyawang pasuryaning pandhita muda kang aran Waskita Jati mongko miturut pitunganing nata Ndarawati mung ana loro ingkang dadi mungsuhing Betari Durga sarta diwedeni dening Permoni siji Kakang Semar loro Ragil Pandhawa wenteh Sang Sedewa Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Sedewa ora dadi ngopo. Bingung raosing manah kula kedah mapan wonten ing pundi tumuli kula memba pandhita namipun Waskita Jati. Yayi, kaya prayoga kaya mengkono ora ado-ado lungamu saka negara Ngamarta. Inggih, kasinggan mekaten. Digoleki dulurmu tuwa sing nundung karo kowe, Kakang Mas Werkudara. Iya, mangke kula nampi duka ora ana aku, Yayi. Minggat nendi Mimba pandhita Amas dadi pandhita nom sing mungsuh Kresna mau inggih wah Sedewa wonten dawuh ora sawedi karo aku jebul kasunyatane bener kowe tinimbangane Werkudara mula nadyan aku tinemu tuwa ning nyatane aku luput aku ora isin njaluk ngapura karo Sedewa. Iya, mboten dados menapa. Dur sedaya titah ing gumalaran wonten jagat menika dunungan ina lali salah apes lawan mati mbok menawi Kakang Mas nembe kesupen dhateng kawontenan. Yo. Ragil Wonten dawuh diarep-arep barep kakangku nyang Karang Kadempel. Kresna kakangku pusaka jamus lima sada aturna barep kakangku Werkudara Sedewaya budhal nang Karang Kadempel. Bondoro Kakang Semar pustaka jamus klima sada wis bali marang para Pandhawa. Pandhawa wis jangkep 5 cacahe ya kuwi Sedewa ingkang wis bali dadi ganeping para Pandhawa. Ah, syukur-syukur Ndara. Waras kula. Kula pun waras. Awak kula wis kepenak. Merga kanthi Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki mujudake tetunggalanipun antawisipun
Nalendra lan kawula nalendranipun sinuwun Puntadewa kawulanipun kula wakili manunggaling kawula lan Gusti saged mujudaken satunggiling negari ingkang gemah ripah loh jinawi gesanging para kawula embanipun sami gesang wonten ing kayiwangan kebak katentreman kebak karukunan lan kabagyan mboten wonten raos cecengilan mboten wonten raos dardah antawisipun setunggalan-setunggalipun mugi-mugi napa sing kula jangka kayangan saged mawujud mapan wonten negari Ngamarta saengga sugenging para kawula sak negari Ngamarta embanipun gesang wonten ing kayangan